Istimewa Yogyakarta fraksi Golkar kepareng pasrah satunggaling kekayana digunkan katur pun dalang Suko Pratondo pilih pagelaran ringgit purwo sadalu natas wonten ing dalu punika tumunten badhe kapurwakan kadhem menika katur sagung para tamu polegas katuraken sugeng dalu sugeng lenggah sugeng wungun sugeng hamresani ngantos dumugi babaring cariyos ing semaki wontene dalu punika panjenengan dalang Ki Gading Paukil Seno Nugroho kepareng badhe babar lampahan Wahyu Widayat inggih punika sumangga semangke mugi kepareng amresna atos guru babaring cariyos kados pundi menggah babaring cariyos Wahyu Widayat sumangga sugeng lenggah sugeng hamresani nuwun. karipta dening pujangga
jaga ing uni sumunar salah minyo
Ilahing Hum Ilahing awe gina mastu pura masidam awe gina mastu silat mringwang jagat karana sirang tondo kawe sisaning bisono sono sinauran kula paestu maseles tantun lampahing Buddha jinatur tutur katelo tulo-tulat mireng abden paradya Winursita ngupama parameneskara karna giya tuming jaman purwa Wini sudah terengkang dinomo-domo pinardi tameng laloto mangga tekap wasalaning Gupita tanuwun renggeng pralambang matumpo-tumpo maromo panggeng panggunggung sang mureng kota Anenggih pundhita ingkang kaekuati dasa Purwa eka marang sawiji adil nuwih dasa 10 Purwa marang wiwitan senadyan kathah titaing ingkang sinungguing pratiwi wiraswaning akasa kinapiting samudra rajak samyanggono raras nanging dadan kadya ingkang kinapiting dalu samangke yekti ingkang sinebat gumlaring kesatriyan Madukara sakti kesatriyan Madukara peranganing negari Ngamarta ingkang duk rumuhun den lenggahing Dananjaya nalikane para Pandhawa babat wana marta satemah Prabu Jim Yudhistira teluk mring Pandhawa apantesto kinarya pambukaning kandha saratri manggawit ngubaya negari 100 tanantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadosa sakti kesatriyan Madukara Watara Triyujana jembaring wewengkon winatesan kesatriyan sawut jajar mewah bumi Ratawu Kauring wiwara rinengga sarwasri kacena lamun wignya ingkang yasa wisma Puraya Madukara winangun joglo pinayu sirap galing kestuba saka Guru Reksa Jatawasesa den ukir lunging gadung rumambat manghayat minggah Jenaka wukup Salaka menurut pinetha sekar trate kang nedeng megar upageng sela kumalsa pinatikake wangun gambar peksi jiwa-jiwa Drapa jetubinan Sela Kartika tinalasa Sela Kaca naratas prapteng talundagan salam Kresna tatanane tinata miring tinunda-tunda lir candhi plataran Jembar kirembang oprasen sesekaran nenggih kembang bakung tinunu pinggiring weji sekar trate umambang madyaning blumbang
melati menur tuwin mawar jajar-jajar ruting banon sekare abyar kadya rinonce-ronce luring pendhapi wonten teja wanggawa hanguwung kakunging nawung wilis harbut proba kelawan sora timbang pratonggapati punika sumsasmita lamun ingkang mangasrama wonten ing kasatriyan Madukara yekti satriya traing Witaradya ingkang kinajis agung atasih tuhu mustikaning titah. Lah sinenta ingkang angrenggani kasatriyan Madukara wenang sinebut Dasa Namanira sakti ingkang kasih Raden Arjuna, Raden Janaka, Wijanarka Permadi, Pamadi, Suparto, Indratanaya, Pamadya, Setyamargana, Palguna, Pandhusiwi, Pritasuta, Gudawesa, Dananjaya, Kumbang ali-ali. Wibajuh Anugaya Sang Mahabau. Pramila kasih Raden Janaka tuhu satriya ingkang mumpuning saneswara. Temahonang sinebut toh jalining jagat Pamadya mengkuwerdi panengahing Pandhawa. Suparto sakti sinjing Suparto ing Monomarta. Setyamargana tuhu satriya ingkang teguh ngugemi pangandika. Palguna krana lairira ngarengi mangsa Palguna. Indratanaya sakti satriya linangkung ingkang pinundhut putra dening Bathara Indra. Dananjaya satriya ingkang demen dedana. Pandhu putra atmajane Prabu Pandhu. Wisnu punika pangeja antahe Hyang Wisnu ingkang binelah dadi Kresna lan Arjuna. Wibajuh labet menang hangratoni widodari sakti urang saiji. Mahabau mengkuwerdi satriya ingkang gentur tetegi. Dasa satriya bagus warnane abang awak banyu gaya teja dadeke angringin sungsang. Sudibya ing ayudha bangkit manjing ajur Mancala putra Mancala putri tautate sinaraying Jawata narabasing mengsah turta luhur budine utama lelabuhane bebasan agal tan kena dinulu lembut tan kena jemput rena tetulung kasangsayan datan aurat ngurbanaken sarirane mrih karjaning jagat kaloko kekunge kawentar kararjaning kasatriyan Madukara krana kaperbawan katresnaning Sang Arjuna mring sagung kaulane ingkang rinengkuh rinangkul rinipta tataning kaluwangsa sesantine kesanggem ing embat sami sampat sinamadan sengkut sampat sawiga ngudi misuwuring kasatriyan Madukara. Nujuri sajuga Sang Bagus Pamadya kepareng lenggahing madyaning pandhapi kadhep ingkang garwa kinasih nenggih kusumaning ayu Dewi Wara Sembadra kawimbuh semseming raos Risang Arjuna dene garwa putri Bananjena ingkang wis ngrebini handungkap sabda tandra parandene mangke Sang Pamadya masih wonten gegembolaning raos krana pamintaning Sang Kusuma Dewi denira nyidham kaworan marmogya ngrawuhaken ingkang raka Nata Amarta Prabu Puntadewa Nata Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna mewah ingkang raka Nata Mandura Prabu Baladewa. Rawuh sing samekta mangkono Sang Bagus kepareng enggalih arsa Rukmendaya dadi mangkono pangodas marang indriya ingkang dereng kawedaring lisan.
Sri Tinon ing paselakan Pusana maneka warna Pak Puspitengu dono yang banjara sarwaro Renggang manik noro Ora banyu kang sumirat banyaring deca aliwaran lereki laci siring dadit wimpo kakandang ingin katiuping samirana mandra sabarang mengambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandil Kuku Prabu Punto
rawuh paduka kepareng ingkang rayi ngaturaken pambagyo panakrami tuwin sembah pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kuku Prabu Punta. Kadangipun Kakang banget ing panarimanipun Kakang dadekke bombong penggalihipun Kakang. Ora lewat astutinipun Kakang tumanduka marang sira Yai Janaka. Nun kapundi mestaka paring pangestawanipun Koko Prabu mugi dadosna jimat paripe. Koko Prabu ing Ndarawati miwah Koko Prabu ing Mandura rawuh paduka kepareng ingkang rayi ngaturaken pambagyo panakrami tuwin sembah pabekti kula mugi kunjuk Koko Prabu ing Ndarawati miwah Koko Prabu ing Mandura. Nyuwun sukma jagat madya linuwih ya Yayi. Banget dak tampa ndadekke bombong penggalihipun Kakang. Pangestunipun Kakang wae gage tampanana Yayi Arjuna. Yayi Arjuna yo. Ngaturke pambagyo lan pangabekti banget dak tampa ndadekke gumbiraning manah pun Kakang. Puja bratanipun Kakang tumrap marang Siadi Yayi Arjuna. Nun dahat kapundi Koko Prabu rawuhipun Koko Prabu Tetiga Persasat Jawata Tetiga pukulun Bathara Darma Sang Hyang Wisnu miwah Hyang Brahma ingkang nedya maluya bumijer inggih namung paduka ingkang pinangka dados surya pepajaring manah kula. Arjuna pitaya bilih rawuh paduka badhe anjalari padhanging swasana kasatriyan Madukara. Koko Prabu kaya lumaku ing wanci pangrong kepapak obor sewu. Muga rawuhe Koko Prabu Puntadewa Kakang Prabu Kresna lan Koko Prabu Baladewa mahanane katentremen. Yayi Arjuna pun Kakang melu bombong dene ora suwe maneh sira bakal momong putra yawa ing katresnanira ingkang kinandhut dening garwanira Yayi Warasembadra. Sawijining kabungan gedhe dene Siadi pinercaya dening Hyang Agung minangka lestarining tumuwuh Yayi Arjuna. Duh adhiku syukur mangayu bagya seketi jumurung ora ngilangake kakudahaning swargi Rama Prabu Basudewa. Ya mung emane Kanjeng Rama Prabu wis ora nguningani. Nah Yayi ya bakal Yose putra mengko persasat bisa nyembuh kasuwargane Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Pun Kakang melu bungah ya Yayi Arjuna. Yo Yayi. Sumono uga pun Kakang Mandura gedhe pangarep-arepipun Kakang. Wiwit dauping Siadi nalika semana sira Yayi ndak pondhong. Bratajaya ana ing tangan tengen Permadi ing tangan kiwa mubeng ana alun-alun Ndarawati. Besok enggal darbe turun ingkang Sembada njunjung darah Mandura. Mula bareng pun Kakang mireng pawarta ento diajeng Sembadra bakal babaran. Banjur sumangka praptanipun Kakang senadyan babasan ora isudu barang kang katon nanging kudu panemu saurarane donga pamuji supaya lahir jejabanging besuke wilujeng sakabeh tanpa gethek cacat tanpa ciri ya lahir ya batine. Saestu ngaturaken gunging panuwun kang tanpa upami Koko Prabu. Ya Koko Prabu, muga dawuhmu bisa netesi. Ya mung ngene ya Arjuna. Marmanipun Kakang iki daya-daya prapta krana wedheng sotaning galih. Ora liya muhung aturira Yayi Arjuna nalika semono.
yaiku pemintane garwanira ingkang nyidam kawuran. Samangsa tumampaing upacara Sabta Candra kandhutane bayi Bratajaya kepengin siniramen dening Yai Panenggak Werkudara. Mongko kaya kang wis sira sumurupi Dimas Arya Sena kalenggani kementar saka praja wis watara samadya warsa ingkang mongko nganti tekan saiki durung ana pawartane Yai Arjuna. Anjra ingkang puspita harum kasiring samira nomre sakar kadung ngas kadanyo mawe raras retnaning iya Koko Prabu inggih perkawis menika ingkang dadosaken jibeg-bebeg ing manah kula. Wendranipun Kakang Mas Bratasena ingkang persasat babasing pangajeng-ajeng Arjuna jumbuh kelawan kahanan iki sira Yai ingsun pundhut bisa legawa sabar narima ngadepi kabeh lelakon ingkang sinandhang iki Yai Arjuna. Inggih. Koko Prabu ing Ndarawati. Kula nyuwun dawuh Koko Prabu. Janaka penjaluke Wara Sembadra ingkang mangkono mau. Ayo nganti ngribeti rasamu gedine nuwuhake durga maning dasira Yai, merga saka pengrasanipun Kakang penjaluk kang aneh tumrap kang lagi wewek waja iku tuwuh saka muganing jejabang ingkang kinandhut. Merga ngene, yuswane jejabang kang ana nggo garba wis ngancik Sabta Candra mung kena diarani sungsang bawana balik ingkang werdine wis sawega sangkep bakal weruh padang hawa. Mongko sejatine lamun nganti ana lakon kedadian jejabang lairing umur 7 candra iku kena diarani bayi tuwa ingkang kala mangsane malah banjur dadi tetungguling titha Yai Arjuna. Kalungguran pandika paduka Koko Prabu mekaten pangajab kula nanging lajeng kados pundi dene Wara Sembadra uga kedah siniramen dening Kakang Mas Bratasena. Koko Prabu Mandura kados pundi iguh partikelipun? Pun Kakang uga madhuk karo Pun Yai Kresna. Yen garbine jangkep 7 sasi kuwi wis sawega sangkep wis tingkep tegese wis titiran jangkep, nanging saka pangrasanipun Kakang
Rening nyatane nganti tekan saiki Dimas Werkudara durung timbul praegane nggone nyirame Sembadra disuli wae. Yai Kuntadewa apa Yai Kresna apapun kakang wae. Kuku Prabu sing gedhe pangapuramu. Yen tanggane nyirame aku kudu disuli. Aku ora bisa nglakoni Kuku Prabu. Lho. Sebabe apa lan dasarmu apa Yai? Kakang, sadurunge aku tak matur, nanging aja nganti salahing panumpa. Awit nalika semana aku meminta marang Saimbang Agung kanthi nglakoni semedi jroning alam heneng-heneng mau. Gawang-gawang katon sumunar cahyane Raden Werkudara kaya bisa madangi jagat iki. Ya wiwit dina iku ora ana ingkang tak impi tak idam-idamke. Nggonku ngandhut pitung sasi iki kejaba mung siniraman dening Raden Bratasena. Jagat Dewa Bathara. Yen ngono, apa bener yen to murcane Dimas Bratasena iki ana sambung rapete karo sasmitane Hyang Agung kang tinampa Sembadra Jaraka? Apa si Adi wis budidaya? Apa si Adi wis budidaya Mendransena? Kuku Prabu. Estunipun kula sampun utusan Kakang Semar supados ngupadi jengkaripun Kakang Mas Bratasena. Nanging ngantos singga wekdal mangke dereng wonten pawartosipun. Krana Kakang Semar malah ugi dereng wangsul Kuku Prabu. Senadyan pun punta ugi sampun tepung gelang anggen kula nyebar wadya angluru pernahipun parendene cabar tanpa karya Kuku Prabu. Wah lah dalah Yai Kresna piye iki? Monggo umpama perkara iki yen nganti Yai Sena ora enggal kundur, banjur kepiye lelakone adimu sakloron iki? Kuku Prabu. Yai Bratasena menika satriyaning negari ingkang kedah gadah jejibahan ingkang awrat inggih menika rumeksa rahayining nusa bangsa lan negeri. Minggahipun dhateng katentremaning bawana mangartining satriya ingkang tansah ngadepi dhateng owah gingsining kawontenan saged sembada menawi tansah ngulir budi angudi undhak ing seserepan anggayuh wuwuhing kawruh lelamanipun Dimas Bratasena ingkang kawuri kula kinten menika ugi saged kinarya ancer-ancer. Rikala Yai Sena geblas tanpa pamit lajeng manjing samudra sinten ingkang ndugi bilih lelampahan menika jebul tuwuh kanugrahan. Nampi kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi saking Sang Murabudengrat inggih Sang Dewa Ruci. Pramila Kresna pitados sawetahipun bilih mangartinipun Dimas Aryasena nilar praja ingkang tanpa pepoyan kala wau. Tartemtu wonten sambat rapetipun kalian kawontenaning bawana samboten-botenipun Yai Sena gadah gegebengan lan gadah gegayuhan ingkang sinandi. Pramila Kuku Prabu kula lan paduka menika namung menang meminta mugi timbuling Yai Werkudara ing benjang saged anjalari jayaning Rat Pramudita. Kuku Prabu ing Mandura. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketana wang sesongkona wang sesongko Kualenggang Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempak wadya Garada kura reka kiri
sih biar katalika wau. Kadha-kadha pangandikanipun ingkang Raka Tetiga nata ing Amarta nata ing Dwarawati mewah nata ing Mandura. Akarya jaring penggalih Sang Pamadya Raden Arjuna nanging caritraning mriku kang lenggahi kanyut minangka wardu kanyut wong angganten wardu wong kecoh. Minangka durung abang ida dereng manjing pertala kasaru geger pasih Banjawi. Wonten sawening nalendra ingkang saking tanah sabrang kepareng miyak sagung para ingkang sumewa dadosaken horeg ing pasewakan kanca piyak ana daya kanca piyak ana daya mikir jaluk dalan Waduh. Senongwati jagat kinari
Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ana bali lumut ambak kanggang awito denceng-dencengan oh manggirumin kisana ingkang nembe rawuh sadèrèng lan sak sampunipun keparenga kula ngaturaken pambagya punung krami sami manggih karaharjan kisana Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.